Wahadi dakwah utahe kilah dakwah kok antuk dungane, dungane huruf apa wingi? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hu Allah mulkan min milkika ngira-ngirakno nyuwun ingsun mulkan ing keraton nyuwun ingsun mulkan ing kraton mimilke so kraton panjenengan Gusti kula sampean kae kekuasaan Gusti amri kang miliki ingsun bi kelawan mulkan miliki mulkan taman ing kraton kang sempurna iku nang akhirate lantaran kraton tondonya mbenyi oleh kraton sing sempurna nang akhirate ngriku lakai kedwinja al-mulku tai keraton sinten sing paring kekuasaan yang buatan panjenengan ya dal jalali arkiyani hilang tambah ya dal jalali wal ikram ya mukmin ya muhaimin ya mukti ya manik Gusti Allah kang nyegah ya malikal mulki malikni malik iku dirubah ya sing bener malikni no. Malikni mugi paring kraton yani ing kula. Kula sampean kekuasaan Gusti khodimah hadzal harf. Ing khadame ikilah huruf. Wamzat mugi nyampur jenengan. Nyampur hu. Biruhyanati. Yang khadam ya biru nikhiyati kelawan rohaniah kulo ya arhamar rohimin ajib mungkin nyembatani jenengan ya mim ya huruf mim wa abdil mungkin batal non jenengan harokatil kunus yang gerak yang pira-pira gedung-gedung wajlib mungkin narik nyali datang kulal arzak yang pira-pira rizki-rizki walki mungkin nyeleh nyamah hati yang seneng dateng kulo fi seneng kulo fi kulo bi akhlak fi ukhulu bil kholaik ini fi ukhulu bil kholaik ini dalam hati ini piro-piro makhluk ajmain sekabihani Allahumma Allahumma hu Allah al-mikhni mungkin ngerakso jenengan lamhatan mim muho mim ugape nak kabeh wacane lamhatan ing pangreksan min lamahatika so pira pangreksan panjenengan ya mim huruf mim manaha paring ka ing sira sapa Allah ana ima ing kene ani ama ing pira-pira nikmat Allahumma an imuki paring nikmat jeneng anil alaya dateng kulo bini amiklan biro-biro nikmat atamah kang sempurna ya umat amuruh yang dalam dinani nyuworo nyuworo asama opo langit mauron kelawan nyuworo temenan haya bahasa haya hanu maknani bina imin kelawan nikmat na imin wahai mala bahasa Syria mana kau sadi mana hai mala ya mim humim bihaki lawan haki hadha sirot ikilah sirot al mustaqim kang jejek
apa iku kang nek diwaca mustaqim bi iryamin bimus iryamin itu bahasa Syria tapi apa yo gak kena dimaknani gak usah dia bimus iryamin bahasa Syria wa maryamin itu bahasa Arab ya wahin doryamin walaahin saltomin aluhimin ajib nyembatan ya mim himim bihaki Jibra'il Mika'il Israfil wabi kuatil maliki kelan kekuatan yang rojo yo. Oh malaki kekuatan yang malaikat kuatil malaki no. Malaikat mahyail malaikati huruf mim si mahyail akramallah muka-muka mulia no sopa Allah harfal mim yang huruf mim hatta takunu sehingga ono opo mim iku bainal awalim antarane pira jagat-jagat to alam-alam gelombang-gelombang yo kenek minal muqarrabin sangka kang parek-parek marang Allah kabeh haya warji baliyo sira ila karomatika maring kamulyan sira minallah al-karim kang mulya ihbit meduna sira watrut lan nolak sira haula'il Umar ing mengkono-mengkono Al Umar ya teman-teman kabupaten katok tulisannya piro-piro penduduk-penduduk nah. Memakani kada songo panggulan kada wakada Umar ya jinjitan si manggun sini wakada tutilus dewi jenengi aluha cepet al ajal wes titik ajal cepet wa in maruhu utawi dungo simpenane mem wajibun ajib iku nyembatan ono siro ajib ya syarojil mulai ka syarojil bihaki bahasa Syria mana hajmi sya alki nyelo siro hujaja yahin yang berapa hujai yahin yamuhin ahyan jajas mitin liiyahin binuri awal kan pisinaring biro-biro sinar wa munawwirul absor kang madangi biro-biro peningal ajib barokallah muka-muka paring baroka ing Allah fi kamarang sir bihaqi adal harf lan haqi kelah huruf wis titik ayah kanjen arota tuftah bangkat dan buka siro ayah kanjeng yang dini-dini gedung-gedungnya kumpulan yang dunia brono arota kang karep no sopo siro wis opo karpe sampean opo bil istiqdam lantaran dadi no hadam iki mau harfun nun dintainya wong agak ya tamu-tamu itu ngontor wis praisik saya tidak tak nemoni tamu-tamu nundur kiai-kiai itu ngontor tak temonane. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.